Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bro. Kita nih masuk ngobrol nih. Pertama kali bingung apa nggak vlog ini. Kamarku retak apa sih? Retak. Iki dhisik pas nek aku dhisik sering komal suara bro wisik kok, bro. Ya toh. Bro wisik. Soalnya bro karo dalan mepet kan kayak jalan kayak tembok kayak mepet kayak getaran terus bro. Ayo berkotan dan kira-kira dan Pak Diku bahwa aku wakaf lah ini mengenai kafe dikai fasilitas tok nih Pak Lu karena emakku ning lor kayak Asan Graji kayak lagi ngedep nih kayu bro. Ih, ngopok deh di sini aku jalan bro. Iya aneh kayak nek kono kayak pakku ada dari kayu di jalan bro, jalan gede nah sawah happy sawah nah sawah mesti nek wong daerah Jombang roh lah lewat kene dalan kayu iki ngarepe wis Mas jarak kulon iki galangane Pak Dik bro. Nah iki sawah iki lho, iki sawah ibuku nyewa bro, nyewa bro anu lah lumayan tambah tanduri apa tuh iki plesengane tanduri tanduri Lombok bro. Lombok iki kacang. Nah, aku kacang iki rencananya harus dibongkar. Ya bar panen kacang. Iki tanduri Brambang bro. Tanduri Brambang lumayan nih pol kono pol kacang-kacang pol kacang-kacang iki tak bongkar tanduri Brambang plesengan iya toh plesengan tanduri Brambang kira tengok saka kali langsung pih nah lumayan kena bubun kena go kaki lah. Nah iki lho bro pari umur 15 dino iki koyo ngene ning aku. Nah iki pari umur 15 dino bro. Cilik-cilik soalnya apa yo? Cilik-cilik soalnya nang kene ora usum bro. Apa? Ora usum tandur tangan nih ora usum iki ora tandur mesin juga. Jadi sistemnya tabela bro, langsung tebar benih. Tapi nganggo glindingan jadi ketok lurus ngono. Nah, nek kelebihane tabela iki anu bro, iki. Kelebihane tabela iku benih gak mengalami stres. Jadi langsung apa? Langsung tumbuh. Dan biayanya lebih irit banget bro. Pol, nek iritnya pol. Nek ngene iki paling tak ekor piro? Tandur wit kok 5 ngiritnya hampir 70% lah ngiritnya secara biaya tanam tandur tangan nih ngirip pepol. Jadi kayak dhisik ibuku wis tau ngalami tandur wong biasa tandur mesin terus sing menemukan akhirnya
Trene wong kene saiki tabila kabeh. Tapi nek tabila iku musuh terberatnya suket, Bro. Musuh terberatnya suket. Musuh terberatnya suket. Jadi yo apa kudu rajin-rajin sukete. Sabar lah. Tapi saiki masih tandur tangan yo akeh sukete, Bro. Padha ae. Yo nek sukete ditelo ngene Pak D iku. Telo ki. Nang kene ki yo ki kita bela. Ini juga tak bela ini. Ini tak bela. Akeh lah bro ning kene tak bela. Yo sing gepinian iki ya nek i nah, nek iki tandur tangan, Bro. Tandur tangan apa ya? Nah, nek iki tandur tangan. Jumuris gede. Tandur tangan. Heeh. Sing kene rata-rata jagung. Sing jagung terus iki ya nek, Bro. Soale jagungnya simpel. Emang kena winih lumayan nih. Winih nek nandur jagung lumayan. Ini. Tapi simpelnya jagung ini cepet, Bro. Ora cepet. Simpel, gak ribet, perawatannya juga gak ribet. Cukupnya aku penat, semprot arah nek pari kudu diwatuni terus. Harganya pari stabil, Bro. Maksudnya tanduran sing paling harganya gak anu pari stabil. Cinta kok. Nah, tadi nek dhisik kae suarane nek komak aku nek komak kan suara berisik kok Bro ya. Suara berisik iki mergo pinggir jalan di aku nek ning kene terus. Nek ngelore ngene mbahku karo ngene. Iya. Ngene keluargaku tapi lagi bangun urung rampung lah. Apa-apa. Buat apa goreng ini ya. Wah, Bro. Kelompok iya toh. Nek duwe taman dhewe iki enak, Bro. Nggih, tak tanduri buku saka kene pol kono kae. Kae tanduri. Terus nek telone tanduri. Plengsengan kali nih, Bro. Yo, Bro, sih kok ngene iki. Kok ngepak ning omah kok omah gitu. Apa, Bro? Santai, tenang, enjoy. Yo, adem-adem. Kayak nak rekor nggon ndi kayak. Iki dadi sistemnya anu, Bro. Ini pagi itu Senin sampai Sabtu kerja minggu tutup. Ya, untuk nikah yuk. Pak Deku sing anu ya. Sing enggak lambe. Aku iki kayu masyarakat. Gitu, Bro. Nek sing takon dhisik kerja apa bungkusi kang ngene iki, Bro. Aku sak urung melu andik yo ngene iki. Bungkusi ngene iki. Iki kayu-kayu ngene iki telenan. Tapi itu manual, manual. Ini sopene di Wirajati. Bisa kini meluan aku melu Pak D. Tapi melu Pak D yo. Kerja dagang. Betul tahan om. Terus, Bro.
Terima kasih sudah menonton vlog ini. Vlog apa ini? Apa itu membuat saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.